Wata kaya mangkono. Wis ketingal lumaris bidaling sangya para Kurawa.
nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatototan jaro Teni Ramat Barna Tuwaca miwang bending ungkung sang swatama kang minangka dudu ing para wadya bala menika kakang penemban ingkang sampun miyos saking pendhaping Astina kakang penemban daya-daya kula mundhut katerangan paran pawartosipun jengandika kula utus nglamar Dewi Lesmanawati penemban nuwun inggih sinuwun kula sampun marak wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana sedaya dawuh paduka sampun kula waturaken kula sampun pikantuk pawangsulan Prabu Duryudana kepareng maringaken putri dados putranipun menawi paduka sinuwun saged ngaturaken kunarpaning para Pandhawa saperanakanipun nuwun sewu sinuwun pamundhut kula sampun kula sagahi salajengipun Raden Patih Sengkuni ngersakaken rembag menika kedah dipun tangsulipun menapa tangsulipun mundhut mestakanipun Bambang Wisanggeni ingkang badhe njungkeng palengganipun Prabu Duryudana samangke Bambang Wisanggeni sampun pepe wonten ing madaning alun-alun negari Ngastina sinuwun kakiatri sang kapirangu ora nangkul kinempet kempet tos sangernaning bawana ya kitu kang walang ati ya si tukang ana sing tias ya si tukang kudu garing menawi mekaten monggo penemban mboten dipun ayati kesagan jengandika kula ingkang ngawat-awati kakang penemban monggo kula dherekaken Patih Kusumadewa Maradyagi nadyan mung sawetara nggo wadya bala tutna sak laku jantraku nggon warep nigas murdani Wisanggeni kula dherekaken sinuwun Bahni Palwaka siking Gunadahana lena Sata trining rana wedha malakni
ora sing resang nahengkung ing tiasan kapadaning kasangsa ing turita rutatine angranoi ngaran saka miwah wigena kinopita ing saharirip napa-napa swita iki wong edan sing wis teka iki ya aku sing wis teka wong kudu piye kabare le nggonmu ngadhep Siwa Duryudana entuk gawe apa ora ya wis anggeni nadyan pun uga minta katerangan piye pawaratane anakku Antasena lan sira wis anggeni misah kelawan kadangmu nggone padha gladhen yuda mapan ana Tegal Kuru tinemune kowe duwe moga arep njaluk bali Praja Ngastina kepriye pawartane wis anggeni Kakang Antasena Siwanoman miturut piwulang cara kuna wong nyambut gawe mono ana petung patang perkara sing kudu tok ngerteni petung petang perkara kuwi apa wae ya kuwi kliyek mentek joto karo kemil wah lha kuwi hitungane wong golek utangan ngono kok bocah iki kepiye kok sik to ada Paja Trigis rungono dhisik oh iya wong golek butuh kuwi yen tiba hitungan kliyek kesele awak karo entuk-entukane ora cucuk kuwi yen tiba kliyek iya yen tiba hitungan mentek wong nyambut gawe sak titahe nanging hasile cukup dienggo mangan sesasi paribasane mung disambi keguyon karo lungguh hasile kena dienggo tuku sawah lan tuku omah lah terus yen joto yang tiba hitungan joto kuwi wong nyambut gawe sing sarwa apes awak kesel weteng luwe sangune entek ketemu kanca mau ngarep nyilih duit wah kuwi jane ora bejaji lah saiki yen tiba hitungan kemil kuwi kepiye tiba hitungan kemil kuwi wong nyambut gawe ning hasile mung entuk panganan sak cokotan karo wedang sak cangkir lanjur kowe sowan ning Ngastina kuwi tiba hitungan apa pengestu aku tiba joto kan oh tiba joto iya kowe kok kondo yen tekamu tiba apes kuwi nalare kepiye negara Ngastina dening Siwa Duryudana dikukuhi malah iki mau aku ngerti wadyabala ing dadi rasanane Prabu Duryudana nyeraya pendhita kinen nyingkirke marang awake dhewe Ora nguntaplir kinetap cocok bang mawingo bangis kumatot petoning lati netra kocak gondarandir soring jonggo malatulatu bisa ngene ana apa Kang kowe iki kepiye to kowe rak wis saguh dadi duta pamungkas tegese kowe teko ki kudu ngrampungi gawe lah kok kowe ora iso ngrampungi kepiye ngerti ana pendhita sing dadi serayane Siwa Duryudana kudune kowe rasa dadak bali taren karo aku ning tok rampungke dhewe lah kok bali rene iki ngopo pedah apa aku ngetutke kowe ngerti ngono aku dhewe sing maju kok sik aja mung waton utuh lho aja mung waton utuh Kakang Antasena Pakde Anoman karo aku rak wis padha sarembuk to yen perkara bab nggon rembugan mengko aku karo Siwa Duryudana aku sing bakal maju kuwi nggon rembugan lho ning yen bab nggon atos sing balung ulet ing kulit jare Kakang Antasena Pakde Anoman sing sago mbatengi wis anggeni sapa sing muni ngono mau arek kowe dhewe to oh iya ya lah iya ngono kok nyalahke wis anggeni wis saiki kepriye prayogane
ora usah dadak tutut tinutuh. Bakune Siwa Duryudana wis nyewa serayan kanggo ngilangi nyawane awake dhewe. Wis mikira tak pethuke sing dadi serane iki apa pun ora keri Antasin.